Dinaroke kebelaan tengah gede papriyarsa swaranipun enter ombake samudana ya ye tambur beri kemagurung Dinaroke kebelaan wadang gede kawiyarsa swaranipun terombake samudana adalah
kebangsaan aja ngasih lali ya. Sehidup semati bersamamu toh tentunya. Sing ada di gecak bagus. Hati-hati ya kita pecah bagus. Ya ya ya. Jos. Just
wong bagus tak anti-anti sepijer supaya baik aku tresno karo kowe tekane atimu saya gawe lara iku ra prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal kayu yen durung nyadek sliramu ukurane tresno dudu bondo nanging lumite kasmara Tukang dukungnya jalan di tepi terakhir. Ayo, royok pasukanku. Ayo. Jalan mikir loh. Penyanyi Raisa namanya, penyanyi Indonesia namanya Raisa. Sini pom. Keplak dasku. Awal-awal Mas. Ini. Jokume. Ngel. Ora jemlang ora umum. Treno manggolok Mukti Taruna iki ora umum. Yo ngene iki ramene roh to. Ordinal ya ta?
Ini loh. Tak omong. Kayak kan buanter toh. Sik, anu, banget penipu. Bahasa tung tung tuk tak tung tung dak tuh. Kelem. Ngene iki ambekane iso hemat energi. Coba. Ya ngono lho. Pediot. Dadine sing mersani barang ya gua yang karo selar-selar. Jajal cepet kaya ngopo iki. Jajal sing cepet. Yo, sing cepet. Yo. Kayak ngono yo to. Nah, ngono lho. Pak Bu, kalem. Monggo. Tiang temi sedaya mawon sareng-sareng go. Sing nipung, sing tiang temi kok usus sapa? Tukang dipunge delon gandule. Yo, Mas. Lanjut. Oke. Dadaku semua ora krasa apa pancen tega balong janor paring sada rekang nandang boyo seliramu sekar melatih aku kumbangke jam sare upama seliramu margi wong manis aku kan bakal lewati sinar sen litang eluku semono janji prasetya ati tansah ku mandilek netra rinoso karoso rasane driya mi berosa jagat raya kali ngono ukir lan samudra ora ilang memanise aduh dadi ati selawase nalikane ro ing dalu atiku lam-laman sira wong ayu mati ora bakal lali lakae lintange mlaku Oral kaget ini apa? Loh, mas, Pak Kedang, apa turun? Wong telu lho. Lah iki
Iya. Aku leceng. Ya Bi. Ya iki lho kon batur iki lho. Loro iki lho. Aku ora wani. Ngapa gawe? Ora ngono. Ora lho, ayo waget. Ora lho Mas. Mas yoga-yoga kabeh sing bagus kaya angus. Irus. Yo. Dapat apa ini garap. Bar tukang tipung terus tukang kendang. Tukang dibong ini lek tanggapan mbok kon sikatan sik. Ya ampun. Pak Bu, rada pinggir, tak dicakut tukang tipung. Kurang ngono. Pak ngene Pak. Sik disapa sik to para penonton, nang disapa sik. Disapa sik. Iki mau wajah apa? Disapa sik. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kira-kira keturun Pak, baleni neh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, yo ngene iki Pak Git. Piye. Iki apa jarane iki? Manggala Krida Taruna. Manggala Mukti. Utuh, klaru. Nggih ngapunten. Lah aku ora sekolah lho, Pak. Bajo kleru nyebut jeneng Bajo, pripun niku? Bajo, Ayo mripate ben disuwuk Bajo. Boten, Pak. Astagfirullahaladzim. Boten, Pak. Nggih, Manggala Mukti Taruna nggih. Karuno. Mukti Taruna. Lah iya, Manggala Mukti Taruna. Nah, Pripun? Boten, Pak. Boten. aku ra melu-melu. Bajo, ame ngewangi kowe. Sangu. Oke. Boten. Ini Manggala Mukti Taruna nggih. Nggih. Nggih, boten. Ayo Magit. Kumerutang. Yo lanjut. Ayo Cok, terus Bajo. Yo. Kedap pripun. Oh. Nggih, boten Pak. Maos. Nah, Lahir batos. yo ngono lho. Nggih. Aja sok gentang ganti jeneng. THR. Lah iki lho. Dana kenakalan. Yo. Ayo lanjut. Ayo Cok, terus lakon Cok. Yo. Lanjut. Oke. Drong tak.